Katakan padaku.
Balapati duga ngono. Wis bola bali Baladewa tinimbaran sawana negara Ngastina. Monggo budhalku saka negara Mandura. Pengajapku supaya aku kuwi mesti entuk kabar ingkang becik, ingkang apik. Nanging mesti pendak-pendak Baladewa prapta nang negara Ngastina mung dijak sarta dikanthi supaya mikir piye carane mateni para Pandhawa. Lah kok dadi ora wah-wah pambegane Yai Prabu Duryudana. Ingkang tansah duwe rasa gedhing keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, lah dalah ya. Aja nganti kedadian nggih mangsa gelak wanci Bratayuda. Apa ingkang bak dadi pakarti ning para sata kula bakal aturake marang kadang-kadangku para Pandhawa. Kacarian putra lamun kawekasan ya kawi sanggeni maya wis sanggeni maya Wisnu Pratinta ngok wis sanggeni maya Wisnu Pratinta gandeng wis pamit Kanjeng karo Kanjeng Eyang Ananta Boga lan Kanjeng Ibu Naga Gini nggonku bakal metu ning dedaratan ing wigati bakal ngabekti karo pupundenku para Pandhawa. Mongko nyatane kabar sing tak tampa yen to Bratayuda wis nyaketi, Bratayuda wis mungkari ngenteni wahyaning mangsa kala. Ora lega rasane atine Antarjane ora ngabekti karo wong tuwa sarana aku ngorbanake lawan awakku. Kanggo kamenanganing para Pandhawa. Syukur bagi para Pandhawa bisa nampa marang Antarja kadhapuk dadi senopati. Dadi sarana nggonku bakal njunjung marang derajati wong tuaku para Pandhawa kabeh. Nuwun sewu Prabu. Kanjeng Rama Jodipati, Kanjeng Paman Madukara, kula ingkang putra pun Antarja ingkang sowan ngabiyantul ngersa Paduka Kanjeng Paman. Thank you.
Kekuatan samar pamoring sukmo sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Om lho iki kaya Kakang Antarja. Ya Dimas, lha kok iki malah adikku lanang Wisanggeni karo Antasena. Iya Kang. Oh Kang, aku bareng karo Wisanggeni. Si Adiarti ndak menyang endi ae? Ngerti yo. Satemene aku wis arembuk karo Kakang Antasena. Gandeng aku karo Kakang Antasena iki suwijining putra Pandhawa. Ingkang beda karo putra-putra liyane, tegese beda piye? Kakang Antarja prisa dhewe. Aku kuwi ora iso ndodhok, aku ora iso tata krama, aku ora ngerti unggah-ungguh. Mongko dina samengko wis mebar warata. Wis mebar yen to Bratayuda wis nyaketi. Iya, pancen kepara nyata. Lah, aku karo Kakang Antasena kuwi duwe penemu. Yen ora ngabekti karo pepundhen Pandhawa srana nyramakake uripe awake dhewe kanggo kamenanganing para Pandhawa, sesuk kapan meneh awake dhewe bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, ya wong tuane awake dhewe para Pandhawa, Kang. Mula aku arep Wisanggeni iki janjane arep sowan negara Ngamarta. Arep matur karo pepundhen Pandhawa. Nek entuk aku arep Wisanggeni arep madeg Senopati sesuk mangsane Bratayuda. Upama ta ora, aku arep nyadong timbalaning Kanjeng Prabu Darmakusuma. Kewajiban karo Wisanggeni kuwi entuk kewajiban apa? Ngono lho Kang. Dimas, kowe tak kandhani. Yen terus jatine Antarja ya kaya mengkono budal saka ing jangkar bumi. Pamit karo Kanjeng Eyang Antabuga lan Kanjeng Ibu Nagagini. Niatipun Kakang uga bakal sowan marang negara Ngamarta. Ingkang wigati mung bakal nyadong dawuh timbalaning para Pandhawa. Kewajibaning Antarja iki sesuk apa lan aku diwenehi pakaryan apa marang para Pandhawa yen terus dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun. Wala dalah. Yen ngono padha bareng saklakune awake dhewe Kang wis. Aja nganti katon menah yo. Padha bareng-bareng mlaku budal marang negara Ngamarta. Yo Kang yo, bareng karo aku wae karo Wisanggeni. Aja nganti pisah wong niati yo padha. Ayo Dimas tak tutke yayi kadhangku Wisanggeni Antasena. Tuti lamun katututan lamun masa prawira tikdaya prawira tikdaya ngong runanggono magawiya gelar kira wang bang ngong. Ora pangling iki Antarja. Ih, Kanjeng Wo Surtayu ingkang merpeki dhateng lampahipun ingkang putra pun Antarja. Lampahipun para sata kula wedhampyak-dampyak. Sajaipun anggem wigatos. Wo menawi dipun marengaken kula badhe nyumriksa. Kanjeng Wo badhe tedhak dhateng pundi lan wigatosipun menapa? Antarja, wonten timbalan. Bingung penggaling Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Ngelingi babakan Bratayuda. Mula aja nganti gawe
ora kepenake penggaling Kanjeng Koko Prabu dina samengko pasewa kan negara Ngastina. Wis netepake yen to Kurawa kadhawan nanggepuk perang negara Ngamarta. Ora usah dadak ngenteni sasmitaning dewa besok kapan Bratayuda bakal diwiti, dina iki dikenceng. Yen pancen Kurawa sing tekaning pati, Pandhawa mung kemenangan, nang yen Pandhawa tekaning pati, Kurawa ingkang kok kemenangan, Nger Antarja. Jaja montap lir kinetap duka yayang sinipe netra kocak ngundar andir om yen pancen kaya ngono ku pasang yugya katuju ngene Kanjeng Siwa Surtayu lho lha kok dadi kowe malah terus jumen ngadeg nang ngarepe Surtayu malang kadak ucapmu tanpa tata krama Kontur Josuan marang negara Ngamarta wigatine ming kepengin nyuwun kadhapuk dadi Sinopati mangrurah satru murka para Sata Kurawa. Mula gandeng saiki Kurawa wis bloko karo Antarja bakal ngecak perang negara Ngamarta nggih mangsa nglak wanci Bratayuda. Aku ingkang bakal dapuk awakku dhewe dadi Sinopati ning wong Ngamarta. Ayo. Paten ana Sinopati Ngamarta Raden Antarja. Ora keduga mateni Sinopati Ngamarta Raden Antarja aja kakon dutak babati gamanmu kowe karo Sata Kurawa. Walah dalah. Ngempe loro nggih pati sumuk nyawamu idam terbeluh parat. Antarja, ana maran kowe bayi wingi sore. Kepengin tinjung akhirat nyawamu ora jajal loro. Wakmu Surtayu maju jangkah untake nyawamu marang kayawaning Bathara Yama. Jiwa Surtayu. Run!
Hei, mundur. Antaséna, Slotomo, dasar Pranyata. Ora minggat tebak dadawu ngene marganing patimu candhak cacahke Kalanjana. Wah, cangkemmu. Ayo, mati. Pecah dadamu. Gila apa ya? Entah Cina? Pak di Durmo Gati jalan yang maju entah Jo. Aku barang Yono Lombongan. Ayo kencang Bloto Yudo Gege Mongso Gelak Wanci ngalaki entah Cina entah Jo bisa ketemu ngaruh Pura Pendowo orang bisa ngalaki entah Jo entah Cina ada orang itu tak jantur dasi. Waduh ngeli apa? Ngeli ngeli apa? Ngeli medeni lho ngeri ngeli sing dadi nyatane Pak De matek dening aku dibano hoi modal hop modal pecah jajamu semplok jajan kejepe oleh penyakit. Ayo nggawa wadya bolo. Oh anu wis nggawa pusaka. Ah nek omong dipikir. Ngantuk ta kowe? At modal modal wedian la apa. Glaji ndasmu dibano. Modal modal modal. Wis ah. Kecil aku. Aku wong tua dadi no. Nek nganti ora tok wales hilang bebalang tenang. Ayo gage warisan aku. Wait. Si Jopo Montro mantram sakti diempak kesur iki wis arep ngancik Broto Yudo mongka anak Prabu Duryudana wis dawuh kon gigi mongso ngelak wanci perang Broto Yudo lagi tadi ming ketemu Montor Jontor sinawe kok do geger iki coba petungan liar menang piye liar iso unggul piye mungsuh kendawa nek mungsuh anak-anak ewe podo kocar kacir ora karu-karuan. Man, kenapa? Lurun sewu. Kulo nek matur akeh-akeh sampean mesti maido. Saniki ngeten mawon. Sampean kulo tak nyawang jajal mungsu antar jontos sira niku wonge ampuh napa mboten. Sampean ngerti, kulo kali karo Tumarmo niku pengareping prajurit. Niku mawon ora menang karo antar jowo Antasena. Pun saniki mboten sah maju ngenceng Bratayuda nggege mangsa gelak wanci. Nyepetke Bratayuda mboten sah. Ning saniki apike Kurawa diklumpukke nekake kiai do ngaku dosa man sadurunge tekaning pati. Iki omong apa ta kowe iki? Kok malah kon do ngaku dosa do nyun ngapura sebab kula kinten bincang Bratayuda Kurawa mesti mudhar kabeh.
nyatane mungsuh anak-anak Pandhawa do kalah. Kok aja mungsuh Pandhawa. Pandhawa ming 5, arep ming 5 kowe. 5 niku nek kekuatane dadi siji nggih dapet-dapet mungsuh wong 100 mungsuh wong 1000 iso menang wong 5. Atuh utawa sampean mang jajal maju niku. Semane ming maido. Sawake loro dipaido. Rasane teng ati kaya diris-iris. Karto marmo, kula kalah hajeng napa sampean? Ya wis nek kalah, mule juga paitan. Satama, nggih, Mas. Bapakmu pendhita ampuh kok kowe kalah karo Antasena. Apa bener bapak kula ampuh terus kula melu ampuh niku? Mboten dereng karuan. Wonten sing bapakne lurah, anake ora dadi lurah ya ana. Ana sing bapakne menteri, anake ora dadi menteri ya ana. Terus bapak kula pendhita ampuh terus kula melu ampuh dereng kantenan. Kudu dipadhakke, Mas. Wong urip niku dhewe-dhewe, gedhe pancen gedhe. Padha karo wong tuane, ning nasibe dhewe-dhewe. Nyatane kula kalah kok sampeyan aja ngomong werna-werna. Muni ngantil cangkemmu. Lha iki durung ngomong apa-apa wis arek ngantil ta. Ora ulung sampeyan aja maido nggih ta. Cenging mlika niku wis ulut. Do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampeyan saniki aja maido dulmo gati. Mungsuhmu, Antasena, kula kalah ajeng apa? Iya, Gusti tak takoni. Kok iso kalah? Antasena iki sak anakmu kowe iki pakdene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durma gati kalah nek cara aku izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin apa? Pelang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah ajeng napa? Adi budidaya menang ya lah ijo. Pun, saiki ngaten mawon. Kulawa kon mulai bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kulawa kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki mung sesuk durung dak terjadi belang blote Jaya Binangun. Nek belang blote Jaya Binangun, kulawa mati niku mestine sesuk iso do munggah jual kula nyemplung neraka. Ewa dene nyemplung neraka, sampean tok mawon. Ampun ngejak kulawa, sampean dadi intipe neraka wangun. Ora omongan karo kowe. Sapa sing durung maju? Lho. Biasane iki bengoke bantrok iki mung makmu. Cit. Maju ora? Kulaan. Heeh. Rene sik. Ndak nek arep omong iki disarehke. Rasa kesusu jane kowe iki mbiyen ki lahir ki waras. Coba jajal ikhlas, sareh, sabar. Ngora ora kami sosolon. Wong kene kami sosolon iki nek kesusu-susu kami sosolon, nek alun ki ra tau alun-alun ra tau kami sosolon. Coba alun, alun. Mungsuhe sapa man? Nah, gene iso lancar. Saged. Nah, ora usah kesusu. Mboten. Ngono kira kepenak to jak omongan wong iki nek jak omongan kesusu-susu iki aku dadaku melu mengkap-mengkap. Inggih, Mas. Maju apa ora? Maju pantang mundur. Mungsuhe sinten, Man? Antasena. Nun. Ngandel ora. Ming kaget ora kami sosolen to. Arep aku muni Antasena kuwi tetep tenang. Tenang, alon tenang, mungsuhe Antasena, Antarjo. Wong loro. Ha ngono ki ra penak to, wis saiki maju. Arep ketemu karo Antarjo apa arep ketemu karo Antasena? Ora arep ketemu sapa-sapa. Lho lah sido maju ora? Sido. Nek sido arep ketemu Antarjo apa Antasena? COD. COD ki apa? Ketemu berdua, Man. Maju kana. Antasena. Pedhukna. Terus diantemi bondo tangane krincung sikile. Alus, alus. Rasa kesusu. Sendika ngestakaken dawuh. Mangkat. Inggih paman. Kana budal.
rasa senanangan alus wae nggih nggondak kami sosolen nggih man lah ngono rak penak dirasake to wong mesti gendandapan kowe iki le terpengaruh le gendandapan kuwi nek jan alus iki jane kowe iki ya apik nek kowe gendandapan mesti omonganmu kami sosolen. Pak Di. Wis mari poli kami sosolen. Wis Antasena. Rene arep ngopo? Arep umbah-umbah. Cit. Non. Gelut kok umbah-umbah. Le lemes ki neng kono mau neng kene wis kudu. Kudu duwe semangat sing berapi-api mungsuh Antasena. Susu Ramrata Jaya Merata imbang-imbang padha-padha citraksi ki ngono kuwi aja sok duwai ciri kase bener Antasena kenceng kenceng Brata Yuda timbang ngenteni dadada wing didiwon saiki memeng kari dalan loro. Dalan loro piye? Iwa apa nengen? Loh. Dalan loro kok sing mati Kurawa apa Pandhawa? Nek sing mati Kurawa, Pandhawa ngukup negara Hastina. Nek sing mati Pandhawa, Kurawa ngukup negara Hastina. Ngono wae. Terus kowe mrene ngelabrak Antarja Antasena sing mepalangi lala. Lakine anu lakune para sesosata Kurawa. Wani apa karo aku sing tak wedeni apamu? Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Wah, kelakon tinjo Biraloka. Tinjo Biraloka mama mati dening aku ya. Alon-alon ya Pakde. Wedan. Kok diwale iki? Baik. Alon sareh. Loro kok kon sareh. Kulo wis iso sareh, Pan. Cetekan riko kulo isih alus. Antasena tak cantang. Antasena. Wani ora karo. Antasena getak. Arep perang kok klemak-klemek. Sing biasa wae, Pakde. Jebret. Kulo terus mama. Malik kaya ngeten iki. Terus dadi perang. Antasena tak jotos dojone niku. Tut. Apa ta? Dojone Antasena atos banget. Oh. Monggo biasane kula nabok dojone niku cempuk. Ni. Apa? Niki mesti atos. Oh, lah iya terus. Wah, saben kula antem kula ngletak. Aduh,
ujuk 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 antasnya nendang rai kulo tembel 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 ben tembel ngantar ini kulo nganti kederawa kulo gedabikan gobek gobek rararararuan titi pindo nih man jebret oh cecek canda antasnya buanting tengah mabrek terus diuncangnya kan tetekan gone Parjo wah iya Parjo sese kenong oh kula gugah sisan deh oh iya keketiban wayang kok ora tangi terus lo gugah jojo tangi jo nampo jo terus lagi co eh dan rana nggak iya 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 ora apa-apa terus kalah man ya kalah ya mundur kekekeke waduh wah entah sih nopanya tiga ya wis dudit nek wis mlebu-mlebu ora metu meneh nonon nek wis mlebu-mlebu ora metu meneh sesampeane kowe dan nonon mlebu niku mengke pengen metu kok malah ora entuk metu meneh niku karepe piye ra wis jan ora ora karu-karuan tenan dur nuwun maju ora mboten kok terus terang pun mboten aja maju ndelok tatune Surtayu niku wah wedi kula ndelok tatune Kartomarma kula ya gila Swatama tatune ya kaya ngoten kula ya gila Allah kula mboten tatu mawon ban pun tak mundur mawon mung suwe ming anak-anakmu anak ni ora medeni lare wong tuwa ora tau menang karo Antasena ora tau menang karo Antarjo ora tau menang karo Gatun Gaja ora tau menang karo Senjaki ora tau menang karo atrimo mundur ben ambangane maju remuk ya ta kowe ora isin lho wah mboten isin niku nggone teng pundi pun sekecake kula tak mundur lah iki kula oleh arep perang ning Ngamarta piye kok Kurawa wis bubar war sarsaran ora karo-karuan ajeng perang ya kono ora ya sak karemu wis ora gagas Kurawa ning kokean plening kokean acara ning ora tau iso kelakon kono paten yo gruduk tekan dalan mandeg ayo nyerang kono diblengket negarane ratune dibondo gruduk wis pesen konsumsi barang mandek dalan ora kelakon niku wis bola-bali wonten niku wae Rino golek dalan liyane mawon Mas ya Mas piye Kang? Cetho banget yen to Kurawa wis nerak pacak nerajang berbatang bakal gigi mongso nglak wanci Bratayuda liwat jeron bumi men cepet lakune matur karo Pundin Pandhawa ayo Dimas tak tutke yayi yo Kang tak derekake Yeah.
Jeruwus sing mapan wonten negari Ngawarta miwah lampahing para sata Kurawa ingkang bubar maut Dinarajang Raden Antarja miwah Raden Antasena nandha gandheng Jeruwus ing mapan wonten ing tlatah sabrang wonten salmring negari ing wirastan negari Guwa Penatas wonten Alendra Yaksa Gung Birawa sinebo sangganing para wadyabala sangganing para nayaka senopati ingkang sami andher ngersaning Sangata nenggeng dijuluk Sang Prabu Naga Yaksa miwah sangganing para wadyabala jangkep risat juga nejeng lengah madaning pendhapi gedhangkrang sila tumpang lenggahing Sang Prabu Naga Yaksa lamun cinandra nganti kaya durada medhat saking wandilan Dewi Sroyo Yeah.
kobom. Sedeng nalendro yakso kang malwalyo kengkang gambiro maranga angisi sung metu propo Kuro mawalian lesos aprakembo tetia terbalar so Naning lawan Dwi Wiroro Dro Pati Pati Cundoko Dewa wonten dawuh Gusti Gusti kula Prabu Naga Yaksa lan Wadyabala kabeh negara ing Guwa Penatas ngugemi marang Nawala ingkang wis ndak tampa saka sinuwun Prabu Duryudana yen to aku kinen Sabiyantu marang panjenengane nggone bakal napaki perang gedhe Brata Yuda Jaya Binangun. Mula aku njaluk penemumu wadhe kepiye mungguh nggonku bakal nyaguhi lan orane apa kang dadi ngendikaning Nata Ngastina. Sinuwun. Miturut abdi ing kepatihan pun Cundaka Dewa. Samangke saking pemanggih kula menapa ing dipun ngendikaken sinuwun Duryudana lumantar Nawala. Saenipun paduka sendikani jernyatanipun menawi mangke Kurawa saged ngukup kemenangan.
Dan wandi paduka badhe kathah sumitranipun lan sak mangsa mbok menawi sak mangke negari paduka ketekan parang muka tuwin mengsah. Prabu Duryudana sak kurawanipun tartemtu uga badhe paring bebantu dhateng paduka Sang Nata Prabu Nagayaksa. Yo. Yen pancen kaya mengkono, aku mengkari manut apa ingkang dadi karepmu te. Ya ming jroning nawala ditulis dening Prabu Duryudana aku ora dikeparangake tedhak ana ing negara Ngastina nanging supaya nyaket negara Ngamarta disiki ngepuk perang negara Ngamarta ora susah ngenteni Bratayuda. Taga wonten dawuh milung. Siap juragan. Piye munggo penemumu babakan perkara iki? Oh, nek kula ya ora matuk, kula ya ora cocok. Ya nek sing apik niku ngenteni perang gedhe Bratayuda dumadi nek panjenengan ajeng bantu ali Prabu Duryudana niku kula nggih matuk monggo-monggo mawon. Nek panjenengan terus nuruti menapa didhawuhake Prabu Duryudana kinen jujuk teng negara Ngamarta nggih ki mangsa nggelak wanci perang gedhe. Kejaba siji panjenengan menika nerak pacak nerajang pawaring dewa angka loro. Nuwun sewu sewijining nalindra nggepak perang negari sanes menika kudu wani mbuang layang penantang. Ya lung. Ha iya kuwi jenenge lagi satriya. Nggepuk perang negara liya kok tanpa mbuang layang penantang niku teges sampeyan dianggep ratu sing cireng getih wedi mati. Ratu sing duwe rasa miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muntrating marus lho niku. Monggo nek ajeng gepuk perang negari Ngamarta monggo mawon ning buang layang penantang. Nggih mboten kok arep gepuk perang negara liya kok malah buang uwuh. Niku tegese mboten cocok karo kanyusernyatan. Ya gek ya. Iya. Piye pate nek cara kula sampun ngantos ndaraturipun Togog jernyatanipun Togog menika namung batur, Togog menika namung gedibal. Togog menika namung pono kawan. Menapa inggih paduka Gusti kula Sanata badhe pitados kalian aturipun Togog ingkang saknyatanipun menika dereng kantenan leres lan botenipun. Ngono ya te inggih. Ya yen pancen kaya mengkono. Dina samengko ketapno para wadyabala toko wonten dawuh njaluk pangapura yen to aturmu dina iki ora tak gugu. Oh nggih mboten dados menapa. Sing jeneng batur niku pangembating catur ya lung. Ayo. Elek-elek kalau Ratu Gustina iwadine mboten diagem nggih mboten napa-napa ning nek enten bobol boroting lelakon mang tanggung dhewe. Enten nabang biruning kahanan lelakon sampeyan mang ngrasake dhewe. Yo mengko aku ingkang bakal ngrasake. Cundaka Dewa wonten timbaring adawu. Tetapno para wadyabala ayo budhal marang negara Ngamarta nggih mangsa gelak wanci ngecak perang negara Ngamarta inggih monggo sinuwun kula dherekaken. Hayo wate Cundaka Dewa. Thank you.
Tindak kepet-kepet panjen bilung kurang ajar wong cetok dijaluki minyak kok dikei minyak panas woi ladal kok wonten dawuh kaya lunggu ning anglo ora. Mungkin nek pun coklat rak mateng. Wah, janura. Iki nek ora sapa tegek sing kei minyak. Kudu tanggung jawab lho. Ngedemke. Ayo digelak lakune praktek. Dateng negara Ngamarta kok mumpung tersih panas. Awe kok derekake iya kuwo lah dal setan lara. Narendra gua penatas Prabu Nagayaksa. Mluruk perang ning negara Ngamarta dawuh timbalan ning Prabu Duryudana. Gege mangsa gelak wanci Bratayudaya. Endi pendhawa kokope getihe? Ayo amuk suruh meroto jaya meroto wong bagus apa Raden Janaka wis apa Nagayaksa utusaning Prabu Duryudana sumitraning Ratu Ngastina bedah Ngamarta ngukup kemenangan Prabu Duryudana. Siap 86
Iya basamu rasane dadak werna-werna to. Nggih, pripun? Iki kanggo ngatonake dharmamu karo para Pandhawa. Nggih. Ora iso mateni buta kae, teges kowe mentala karo patine para Pandhawa. Ayo, tak jajal kaya ngopo kesaguhanmu. Siap. Boy, pengarping perjurit Ngamarto, aku Jenderal Kantung Bolong. Wah, jalan jenenge, koyo getuk, getuk dengkulmu nonton. Ayo, Petro, ning dadi pengarping para perjurit. Wah, kowe wing para kawan minggat to, kowe sing minggat, wah, gagelak limpamu dupak sepatu. Ayo kamu. Ojo pamer. Kowe wani kemula sara karo Petruk. Ketiban gobang Kyai Tundung Nyawa. Ora sirna marga layo aja dundang ponokawan Petruk Barat. Meregah penggaring lurah Petruk Kantong Bolong ing wis pinaringan pangkat dening Nata Ndarawati nalika semanten Prabu Nakayaksa den gulung dening pilurah Petruk parandening mangke saged kinipataken wani Petruk nyaut gobang Tundung Nyawa den sabetaken mestakaning Prabu Nakayaksa parandening mangke Prabu Nakayaksa saged nyaut jangganing Jenderal Kantong Bolong temah babar satening wujud bali marang asal mula bukaniro Prabu Nakayaksa sirna margalayu. Kandangi kula ming sulapan to. Sulapan piye Petruk? Lah kok wis disaut karo buta? Lho, butane piye? Mati. Kula duduk nganggo gobang Kyai Tundung Nyawa, pecah sirahe. Ning butane iso nyaut guru kula, wut ngono kok. Sandangan kula kok mreteli dhewe-dhewe do ilang. Petruk, nun. Apa ing dadi penjangkamu wis klakon? Nang tetep kodrating jagat sira kuwi tetep ana kawan. Nggih. Wis tampanan lakon iki kanthi ikhlas. Ning saora-orane wis tau ngicipi dadi tamtamaning perjurit, tau ngicipi dadi pengareping perjurit. Petruk, ora usah dadak kowe matur, sesuk kowe mesti iso labuh karo para Pandhawa. Anut marang kekuatanmu lan anut karo kodratmu, Petruk. Nggih. Trima ya. Nggih, matur nuwun pun kula trima, Ndara. Ayo, Ratu Gustiku Sirna Margalayu, aku ora nrima ake, aku belakno. Wah! Wah! Ayo! Ah!
Pribun. Mumpung gegeran. Ana tetembungan sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku? Sambil menyelam minum air. Niku sinambi nyilem ngombe banyu. Sepisan didayung loro pulau diselip. Wow. Satu kali dayung 20 terlampaui. Okay. Carane mumpung gegeran ayo padha nerabung Dewati. Monggo Kakang Durna kula dherekaken. Arsa madange jagat tumunguk-munguk paning sapucak ing bukir marebak bangsa mirat neng soroting surya megolan gunung gunung apa-apa niku iso digayuh waton madhep mantep ning ya niku kudu sinartan kabisan anut karo gegayuhan sing digayuh upamane dadi lurah ya kudu ngerti carane meranata desa upamane dadi senopati ya kudu ngerti carane perang gelaring perang lan sak piturutipun kula Petruk niku duwe gegayuhan ning ora diukur karo kabisan. Lah ning sedhela. Ngene nemu apa anane mawon? Ya, sing baku iso kasembadan. Kabeh cerita menika wonten maknanipun ingkang sagedipun pendhet mantunganipun ngonceki dhateng cerita menika kala wau. Ya, Semar. Purnaning gati sura sudra janing Kang Ratswa Brasta tekaping kula Darmastuti. Rahayu ing samya makarya, rahayu ing samya pinanggih, Ndara.